kami suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Asik, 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 asik. Selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia. Selamat datang semua. Siasati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak, bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Hormat kami, salam kami suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Teruskan, berikan, kruk. 3, kruk. Hormat kepada tamu. Kruk. 3, kruk. Monggo sarengan suka gembira sedaya. Monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Semua hadamkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucukan, berikan, tiga, grip. Aja main moto mundak kakean dosa anake wong Jawa lunga
hadap kanan kiri gep. Sekolah di Saloni sedang pangan wes mesti mula aku kudu ngerti bangun turut ngajeni sedang bersusah hati, air matanya berlinang, merintih kesakitan. Hutan gunung sawah lautan, simpanan kekayaan. Ini ibu sedang duka, merintih dan berdoa. Semua hadap muka. Jadikan layang-layang bermain berlari, bermain layang-layang, bermain ku bawa ke tanah lapang, hati gembira dan riang. Nggih nyuwun pangapunten. Saking Kobro Krida Muda badhe kala sikek sawetawis badhe atur kalodhangan dumateng Bapak Kadis. Pramila dumateng panjenenganipun wedal saha papan kula aturaken. Sumangga.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajmain amma ba'd. Wonten pangsaipun para sesepuh saha bini sepuh ingkang satu kinabekten, wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah kula takzimi, wonten ngarsanipun rombongan seni Dawitri Turangga Krida ingkang mijil saking Trisik Candi Mulya ingkang kawula hormati. Sumrambah dumateng para pamriksa sedaya ugi ingkang tansah kawula hormati. Murwakane atur monggo kula dherekaken gahaneros puji sarta syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha nikmat dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten ing wekdal menika saged sareng-sareng makempal hamriksani pagelaran seni saking seni Dawitri Turangga Krida. Shalawat mugi salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan sedaya lan kula tengga menggah syafaatipun wiwit ngalam dunya ngantos dumugi yaumul akhir. Para pamriksa sedaya ingkang kawula hormati, nyuwun pangapunten kula sumela atur gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe eca hamriksani gelaring seni nggih awit saking kula nuhuni menapa ingkang dados panyuwun saking kadang-kadang panitia kapri matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Wondene atur ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya linangkung rombongan seni Dawitri Turangga Krida ingkang mijil saking Trisik Candi Mulya. Namung mbok bilih ngrawuhaken panjenengan sedaya mboten saged paling papan saha sak samukawisipun satemah mboten saged meranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya saking kadang-kadang panitia nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wontene atur saklajengipun saking kadang-kadang panitia ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng rencang-rencang grup live streaming saking Soleh Channel saha sanes-sanesipun ingkang sampun ngregengaken wontenipun pahargyan wonten ing dalu punika. Wontene pahargyan wonten ing dalu punika dipun wontenaken saking kadang panitia nggih menika tasakuran awit saking lare-lare TPA anggenipun sami ngaos sampun sebagian sampun purna lan sedaya wali santri saha panitia nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya mugi-mugi santriwan santriwati ingkang sampun purna anggenipun ngaos nika saged nglaksanakaken wonten saben dintenipun satemah mugi-mugi dadosa lare ingkang soleh lan solehah satemah saged migunani dumateng tiang sepuh keluarga agami saha minggahipun wonten ing negari. Para pamriksa sedaya saking kula minangka wakil panitia saha ingkang dipun sepuhaken wonten ing dusun Sewan Setunggal menika nyuwun dumateng pamriksa sedaya monggo-monggo dipun jagi keamanan saha kelancaranipun wonten ing pahargyan menika satemah bahagian saged lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa
lan mbok bilih warga masyarakat kala suwau dipun tilar mresani dipun emut-emut mbok bilih dereng ngancing pintu monggo dipun ingetaken malih ingkang dereng pun dipun kancingi supados mboten wonten hal-hal ingkang mboten dipun remenaken. Para pamriksa budaya sedaya ingkang kawula hormati, mbok pilih mekaten atur kula minangka sulih salira saking kadang panitia lan kadang panitia saestu namung ngaturaken agung pamatur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang sampun paring pambiyantu penapa kemawon emo ingkang awujud penggalian bau sukunipun utawa bondo biyanipun kagem nglancaraken wonten ing pahargyan dalu punika. Mangkaten atur kula temtunipun wiwit purwa madya dumugi wasana kathah kalpatanipun kula nyuwun pangapunten sugeng mresani ngantos paripurnanipun pahargyan dalu punika. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Mekaten menggah pamatur saking Bapak Kadus ingkang sampun mewakili saking sedaya para kadang panitia. Semua siap grip, luruskan barisan grip, 3 grip. Kakean bola lamun ra ibadah bakal nampa susah besok neng akhirat mlaku jegur kawah. Ayo kakak ulin dosa bayar zamane wis regang mengkontara karuan lamun ra sembayang awakmu sengsara besok neng akhirat mlaku jegur jurang. Ayo siwa jali ngondo zamane wis tuwa utang ora prayoga lamun isih ngondo awakmu sengsara besok neng akhirat mlaku jegur neraka. Lamun ora guyu ra ketok ayumu lamun ora guyu ra ketok untumu besok neng akhirat ra penuh bojomu. Ayo hati-hati nuli padha ngaji lamun ora ngaji bakal diuji lamun ora ngaji kudu hati-hati besok neng akhirat mlaku jegur geni. Semua
hadap kanan kiri. Di langit yang biru pelukis aku siapa terangan pelangi ciptaan Tuhan. Pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu aku siapa gerangan pelangi ciptaan Tuhan. Semua hadap muka. Pemuda junjung tanah airku, Republik Indonesia negara mulia, Pancasila hidup dengan bahagia, tuntunan nabinya jadi panutan, membawa umatnya ke arah bahagia, hidup aman damai selama-lamanya. Ayo ibadah ben ojo kawula Gusti Allah, eling sira urip ning donya, padane wong lunga mampir sedelo, iki demenono anggonmu ngaji, kanggo sanggup kita yen wis tekan janji. Menari-nari krida muda menurut irama berputar-putar. Menari-nari krida muda menurut irama berputar-putar. La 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 la. Menari-nari krida muda. La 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 la. Ini tari krida muda. Ayo kita muda, ayo kita muda, ayo kita muda, padha latihan. Saben iku krida muda, saben iku krida muda, saben iku krida muda padha
hadap kanan kiri. Gek. Bahagia kita umat Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk mengingat kepada Tuhan. Dikerjakan dengan sungguh-sungguh, jangan lupa kita akan selalu untuk mengingat nikmat Tuhanku. Saudara yang datang di sini, putra dan putri yang datang berhati-hati, kita ini permainan baru dengan anak-anak, minta dimaafkan bila ada salah, harap dimaafkan. Saudara yang datang di sini, putra dan putri yang datang berhati-hati, kita ini permainan baru dengan anak-anak, minta dimaafkan bila ada salah, harap dimaafkan. Semua hadap muka. Gek. Bergembira semua, sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia merdeka, merdeka Republik Indonesia, Indonesia itulah milik kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua, sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka, Indonesia